Aku kuwi putrane Narendra. Lah iya, Rupamu kaya bekecot ngono kok. pengetan tak lupane, lah bisa ini tidak. Wis bagus kok. Tak bisa ae kenalan ngomong ae nah. Apa? Neneng kal nama ya, Dik. Isa. Aku Indil. Jaga kendil. Aku matur nuwun yo. Dene Joko Kendil kuwi wis mitulungi lawan aku. Wis mateni kamu wujudan macan mau ra iso to. Aku matur nuwun. Ya. Nang ora apa-apa, Dik. Kok Dik. Lah piye? Aku kok nyelok ye, nengen kal nama. Ya wis, ngene yo, Bu. Aku ora duwe bojo, aku isih prawan. Tak celok Dik emoh. Celok Bu lah lho ndek bojo. Ya ini nyi. Nyi. Aku mau kok malah iki. Lah iya. Wis, ngene yo kal Jar ayo ngono. Dane wis tak napa yo. Aku tulung alowe. Joko Kendil. Sarene kowe wis mitulungi kelawan aku. Aku matur nuwun banget ya. Iya kaya ngono. Joko Kendil. Senajan to wujudmu ki ala kaya ngono. Kowe kuwi wis nyelametake kelawan jiwaku. Saumpama wae yen to ora ana Joko Kendil, wis kelakon aku dibungso kelawan simo kuwi mau. Tak doheman pe, tak ayo dipangan matang. Lah tak pangan atu. Apa pangan dhewe? Apa pangananmu kuwi daging menungso? Lah wegel ya, Mbah. Kowe lagi iki sing seger ra iso to? Endi nah? Ora kaya ngono. Apa? Lupa mayu awakan lecik. Ana apa? Lah kalem kaya pecelan lah. Lah kok malah ngene dijajal pisan, Kas? Aung. Lah wong aku mau wis nganggo minyak telung jerigen kok malah. Nek iki beda iki. Bedane apa? Nek kene pecelan kungkungan gabah iki. Kok malah saya sing dono. Kok menawa sanengmu dhewe. Lah, Dik, omah Dik. Aku wong saka Praja Majapahit. Weh, kok aja ae. Iso Nek ngono, kowe utane atuku. kok atuku piye to? Dene kowe aja ae. Aku putrane Narendra urip Praja Majapahit. Lah iya. Ratu, aku anak ratu. Lah iya, anake latuku. Kok ratuku piye to? Ramaku kuwi lho, sing disembah para kawula. Ditembah kuwi to. Iso. Lah iya kowe anake latuku. Kok ratuku? Lah iya kowe anake latu ae. Aku anak ratu. Sing ditembah. Iso. Lah iya anake latuku. Iya ta? Ratu. Lah iya. Brawijaya Praja Majapahit. Lah iya kowe latuku. Kok ratuku? Lah wong ora didol kok ratuku piye to? Lambang-bang arek kowe kok. Kok kari aku pira yo sepi to? Tidak omong ala mudeng blas lho. Maksude kowe anake latu. Latuku ya latuku. Nek tak tembah ngono lho. Latu. Heeh. Joko Kendil. Sing mesti ngono. Ora mau cukup matur nuwun. Dan terus Oke. ya ta, kowe anggo tedak wong bagus ya mesti ngono kuwi bingung kok. Ojo kegedean rumangsa dhisik to. Joko Kendil. Aku apa?
zaman meteng nyedam mercon ade. Lah kok bisa ya Kang ya? Mulane aku lerek iku ndebak kabeh kaya ngene. Wis apa-apa. Sing baku Kakang Joko Kendhil kuwi. Pokokane bojo-bojo bae kawan-kawan sekar kenowo yo Kakang. Ya Dik, ngono aku tak kandha dimbok. Tuh tak jake ning ojo ait, ngamal kali kowe ya Dik. Pancen kaya ngono kuwi sing tak karepake Kakang Joko Kendhil. Saiki Kakang Joko Kendhil bali lan aku bakal maturana kersane Kanjeng Rama Kakang. Ngono wae balik Dik. Wong omahku tejak ngene ae. Aku bali dhisik. Kowe balik Dik. Wong omahku tejak kok tak kentol nang guri. Piye? Dik. Nek omong aja ngalah. Bingung lah aku. Aku kupon kok. Kok malah ngono bae? Apa oleh? Sing hati-hati yo Kakang. Dadah Dik. Sampean bakal tak enting. Ono iku ndowo aku bojo-bojo bae Kakang Joko Kendhil. Ojo ayu malah putrane lanang. Yen ngono aku bakal leh. Aku bakal ondo karo Dimbo. Dimbo tak jak putrane ning ojo ae. Aku jaluk nabi. Aku jaluk abdi kok. Wajah-wajah saya ditumpaki ngono aduh Dik. Hei. Coba waspadano, kula niki sapa kadang. Rupamu, ala ngono kok bayani kowe. Kabeh para acara-acari para yo Dewi padha kepanasi kaperbawan karo kowe kabeh wis budi kadang. Mbah. Kowe iki apa, Mbah? Kula niki dewasa kan kayuwanan salendra pawana. Yo, kula niki sing aran Betaran. Oh, Mbah Walodo. Ya. Kowe lok jerene ana apa, Mbah? Kula nurbeki marang jeneng kita. Merga ulun rumangsa mesake jeneng kita. Cacahe kok kaya bocah sing ala, bocah sing ora duwe mbok, bocah sing ora duwe bapak. Kaya kowe nelok sapa sing kok batin kata. Anu, Mbak. Dane aku mang. Ya. Dipalani otak ayu. Celene anake, koncone anake atu. Lah koncone neng alo aku. Oh iya. Lah nongkong Mbak, aku neng alo dheke. Aku bukan namanya, aku lah duwe uwek, Mbak. Cecane iki mau jeneng kita ora ngerti ta, Yen jeneng kita iki mau satenane mung nyupelok, mung ngipi.
ora perlu gagas, ora perlu mikir. Ning kaya enan Mbah. Ondone iki kaya enan, kaya dekne iki ngaken aku nang amal ning aja ae ngono Mbah. Ning apa bisa jeneng kita wis gedhe, apa jeneng kita tenan? Kepengin duwe bojo ayu. Nuwun Mbah, jeneng aku lanang ya pengen duwe ojo. Ya. Yen pancen kaya ngono, ulun bakal awes sabriyantu marang jeneng kita, ora perlu kuwatir. Merga ulun mudhun saking kayuwangan Salendra Bawana kuwi mau wis gawa wujude sandangan kadewatan. Mbah. Ganjane nang dhuwur ana apa, Mbah? Ana Ambek iki dhuwur ae, Mbah. ayo pancen arep dayu ora iso dilo. Oh, nek dewa lado lah kon dilo. Ora iso. Jadi nek jangan tak ini. Jangan. Oh, ala ngono, Mbah. Duit ceket duit apa, Mbah? Duit ceket iki lho. Duwe 50. Heeh. Wis pale sesuk gesang. Kula lem ta. Awak dewa kok bacane. Dewa kuwi ngerti sadurunge winara. Terus iya, Mbah, kudu aku nggih. Aku nggih. Ulun mau wis ngasta wujude sandangan saka kadewatan kanggo jeneng kita supaya jeneng kita kanthi busana dadi bagus ora wujud ana sembarang ngono. Tangi muncul lamun wis ganti busana kowe ngilo balumbang sing bening mengko bakal ngerti wujudmu sing bagus kaya ing besuke. Ngono lah, Mbah. Ya, neng mun kaya wis rampung balekke meneh ya. Sandangane ning ndi, Mbah? Kae ning dua kae lho. Oh, ana beli. Ya, ya benar. Dadak ya, Mbah. Dari tembak. Seneng kita yen wis ganti sandangan. Ya, Mbak. Seneng kita lah durung ngerteni wujudmu. Coba ngilo balumbang sing bening kae. Lumbang ndi, Pak? Kae ana banyu sing bening kae. Aku iki lho, Mbak. Ya, cek man ngerti wujudmu. Waduh. Iya, Mbak. Aku ala bagus ya, Mbak ya. Mbak, yen aku bagus kok omong aku ini, Mbak. Iya wong iratmu isen. Iya, Mbak, aku, Mbak. Supaya jeneng kita iki ngomongane cetha. Kene-kene jeneng kita ilate tak jabur. Iya, Mbak. Simbah pikulun guru dewa. Ya, Apa aku bakal kelakon garwa kang aran Sekar Kenongo. Putri ana ing Majapahit Simbah pikulun. besok wayane mangsa kala. Udakara jeneng kita yuswa 20 taun utawa 24 taun. Kabeh kasembadan panjang kamu kula sawetara iki jeneng kita kudu bisa nglakoni sabar. Kudu gelem tetulung marang sama-samaning dumadi kang bakal nyuwun pitulungan jeneng kita. Tegese jeneng kita kudu nglakoni tapa ngramet ing alam donya tenan. Kaya ngono ya, Mbah. Ya. Simbah, aku takon kelawan Simbah. Kepriye? Saumpama Jaka Kendhil moh utawa ora gelem malih dadi ala neh kepiye, Mbah? Ora iso. Iki busana saka kadewatan. Besok bisa langgeng anggonmu nganggo busana kadewatan. Lamun wis ana satenane, ana saweneng putri sing tresnane lair batin marang jeneng kita kanggo jejodohan selawas. Kaya ngono ya, Simbah. Sawetara sandangan iki balekno. Besok kena kok nggo meneh ngono. Kaya ngono Simbah pikulun guru dewa. Aku bakal salin busana dadi
ala maneh Simbah. Ya, ya. Kabeh pitungkas ulun jeneng kita ora teko lali. Mergo kabeh syarat iki lho jalani syarat sing apik. Mergo kowe kepengin duwe bojo. Besok bisa ngekeki jeneng kita. Mula jaga kendil. Sarene jejimban ulun soe kayaran Salendra Pawana ya Mbah Bathara Narada sampung. Ulun bakal kondur ing makayangan. Kalau balik ning kayangan. Ya, ya, ya. Sing hati-hati yo. Selang-selang. Sing hati-hati yo. Hati-hati ketangkal, Bang. Betok yen aku wis 80 tahun kan ana bocah wadon sing seneng karo aku lahir tuku sing batin aku bakal dadi cakra kang bagus yo tak cabel